bacane toilet ya aja toilet ya. Apa? Nek Tempat toilet nguyuh berarti ngono. apa? To kuwi loro ya, tu loro ya. Ilet berarti nggo sing ngising ya. Apa seliane ngono lho digoleki sing basa Jawa. Kae ora ilet. Ning tambahi es. Oh, beda. Nek ilet ki beda kok. Toilet ya diganti basa Jawa. Ayo wangun ya, Pak. Anu apa jenenge misale ditulis. Nek ngising apa basa Jawane? Basa sing luwih wangun. Iki ana Gusti Yuda barang kok muni ngising. Ya iki dirembuk ben mengko nek apik dienggo papan. Bebuang. Bebuang. Oh ya, buang apa bocal, bebocal. Bebucal. Ah. Papan bebucal. Papan bebocal. Lah kan wangun ya. Iya. Sisan ning ngode basa Jawa ngono lho. Ini aksara Jawa apa piye ngono dari iki saran saka anu sinden kentir no. Iya. Yen lewat aku ki. Rada mriki kancane dikeki nggo. Sing siji iki sing sepuh ketoke ngerti Rama iki. Lho, iki bareng mandeg ya njepupung kaya. Iya. Nek sing sendok kae ming waton gedabi karo. Ya wis ben lah apa-apa. Ayo. Kuwi guyu lho kuwi. Guyu. Wong ketok ling ngene iki. Ya, terus ke. Pokoke angger mandeg niku lenggah ya. Ayo wis tepo ya kuwi napase ya menggah-menggah. Iya ya. Kula seneng Pak Esek nika, Pak Sendok. Pak Sendok. Pak Sendok asik ya le goyang niku. Iya, Pak Sendok.
Iya. Kae yo le nglumpukke iki yo nendi ngono. Ya ora apa-apa kareng ya kuwi tim sorak kita. Oh iya. Kuwi aja kok neng kene neng Sek muri ngandel ora. Ya wis ora apa-apa adus gratis. Mangga ya. Lenggah. Atur nuwun, Pak Nggih, wis jos tenan. Iya. Sok apa disewake sandangan wayang wong wae no. Aja kok ya men nyandang ngono ki malah apik nggih. Nyuwun sambel kemangi saking Dewata Eka Putra. Oh iya, matur sembah nuwun. Engko diaturake no. Ya, wah birang-birang iki. Mula diseseke wektune. Ya, ora apa-apa. Pokoke bapake kedua-duanya neng kono wae. Ya. Dadi tim sorak. Ya. Ngono ya, Mak. Sing ngarep wis meneng wae. Batine kok ora ana wedang putih. Iya. Ayo Mbak Ika, monggo Mbak Ika ngaturake apa tembang tresna iki ana sing nyuwun uga. Ya. Oh tembang tresna iki bot. Oh iya ya nganu liyane tembang tresna ya. Tembang apa lah sing penting nganggo tembang. Heeh. Apa nggih? Bubuk asmara wis diaturake. Podang kuning mawon. Podang kuning. Wah, seret ireng. Iya. Podang kuning jos iki. Iya. Nggih. Ya. Nadyan wujud temong paksi. Nek bawa kok mboten jumeneng, Pak. Kuwi menikmati. Menikmati. Ya, bentuk joget sing tertib ya ngono kuwi, ora misruh, ora gawe rame. Nek lagune joget, dhek joget nek rampung meneng ora ganggu. Iya, kuwi apik ngono kuwi. Dienggo conto. Iya. Pasukan joget kae. Iya. golek isi podang kuning iba bunga nyanding bisa dadi tombo esuk awan ning omah ra doyan mangan. Ya.
esuk awan ning omah wis ora krasa kaluyuran anggolek isih tak sayang muben-muben miber aku goleki ora krasa esuk Dadi ya tambah seger ya nek ditonton. Iya. Kira-kira ndelok penyanyine rada bunek, ndelok jejere. Iya. Pancen yo bener, Mam. Nan nyaming sendok kowe kurang gleleng sesuk nek wis cetok. Oh. Cetok kok dilumpukke kabotan Lenggawa. Nah iya. Iya. Ayo Mbak Tatin, ya coba iki Tatin campurke kaya ngene iki. Iya. Ayo.
Ora tok sia-sia lho kuwi piyai sepuh lho. Engko tok getak-getak ora. Mboten nggih. Nah. Alon. Iya. Oh. Ki ya raine ya ketok semringah no. Iya. Sinten? Pirang-pirang dina wingi nyambut gawe lambene mecucu terus saiki kok kaya bungah banget. Iya. Ah nggih, prei kok nggih. Ayo prei sewengi. Jenengan prei yo ming sepisan lho. Lanjur kon pirang dina? Ya paling ora 3 dina. Hah, kok kesuwen kok awake selak keju-keju. Lah kok nek kaya jenengan niku Kaya aku piye? Rasido ra ya iso sesuke iso ngono lho. Rasido ngopo? Rasido dolan. Ras dodolan. Aku ki wong wis menep kok. Berarti ora Kaya ngono kuwi nomor 140. mboten butuh ta? Ora tak butuhke. Niatku urip ki nyambut gawe wis ngono wae. Goleke sandang anak bojo wis rampung. Kok aku ora percaya ya? Ame ra percaya kowe kok aku kuwatir. Ah niki penontonnya ya ora percaya lho. Oh, mendong meneng wae iki ya do percaya kok ya. Mboten mau ana sing tenan. Kudu digedhekke le prihatin saiki wis mulai tuwa ngene kudu gedhekke le prihatin. Iya. Tuwa napa? Tuwa kapuk. Tuwa kapuk ya apa? Dhuwur mabluk ngisor sik ngamuk. Ya ora wae ya. Lambemu iki. Aku ora tuwa kapuk aku. Aku saiki kasur busa ora. Apa kasur busa? Ora ono artine kok ya. Turu terus. Oh iya. Iya. Wis rasan dadak werna-werna ora. Dek nono sing wah gunake kesempatan untuk gratisan neng hotel ya neng hotel karo bojone. Ayo wis ben ra apa-apa men seneng wong nang omah men nganggo kloso lho itu. Sinten ta? Embuh. Mula Iki wiyagone ya do sumringah kabeh lho, ora ming sindene. Ya wis alhamdulillah mula kok mau bengi sepi. Sapa-sapa tak WA ora ana sing bales. Ya pene pateni no. Nah iya. Kowe barang tak video call le. Heeh. Kowe ya teneh piye nek Ora diangkat arep ro polahmu aku ki. terus asing ngopo nek weruh? Ya mung arep tak delok kaya ngopo aku mumpung prei sewengi iki polahe do kaya ngopo. Iya. Do teng gedabi kok ora karo-karuan. Heeh. Kula ya ming jajan, ming maem bareng. Waduh ya keluarga penting. Ya, nembang apa, Tin? Nggih napa panyuwunane wau tesin apa? Werna-werna. Ya. Engko sikik sabar. Liwong iki kari Dik. Liwong iki nek ra Prastiwi ra yes lho. Men Gusti Yuda ngerti polahe Prastiwi. Engko ora terus jabang bayi. Heeh. Gustine teng pundi ta? Sambel apa? Gustine wonten pundi? Oh lengganing pendopo. Mboten ketinggal. Pendopone Oke, pirang-pirang kok. halo. Napa, Pak? Pendopone pirang-pirang iki lho. Ah, nggih. Biasane Pak Dukuh. Ha iya. Pak Dukuh tukang kayu dadine apa-apa ku kari jreg-jreg ngadeg Napa kabeh. ndamel ki, Mbak? Ya ora ya jual beli panjenengan iki. Kowe arep golek ngono apa gerobak? Nggo ngapa? Nggo ngapa? Ayo dienggo kowe kok nggo apa? Ya Pesen apa piye tak pesenke. Ya, pesen. Soale kowe iki gedhe kudune. pesen 40 no. Gerobok 40. Heeh. Nembang apa? Sambel kemangi ya ana sing nyuwun Pak Arkadi Pak Diwata. Oh nggih, Ya. sambel kemangi nggih mboten ana apa. Apa? Sambel kemangi nggih ora apa-apa. Ya, wah nyentak-nyentak. Lara krungu? Aku ya ketularan budek aku. Nek niku mboten ketularan jan dasare kok. Ya ora kok Nek dasar. saya tua kan saya budek. Sing saya tua apa? Tua iki budek, beser, watuk barang ngono ki lho. Kabeh ki bakal esuk ngono kuwi. Lah nggih, kula iki ngomongke. Rasah aku kowe wis sok mangsa kalane ya ngono kuwi. Iya. Wis Lah, awake lemu, tuwa, le mlaku rekoso kowe sesuk. Gendiyek ngono. Anggere watuk karo nguyuh sithik crit. Iki pengalaman pribadi apa piye? Ora pengalaman wong tuwa iki ngono kuwi anggere ngono ki rimis ngono kuwi. Jenengan nggih, Pak? Urung aku. Oh, urung.
Iya. Tak kira nek pengalaman. Sesuk kabeh yo ngono kuwi sing jeneng organ tubuh wis mulai tidak bekerja dengan baik ya mung ngono kuwi. Wis dodol nggih. Ah iya. Wis apa? Dol. Wis dodol apa wis dol? Wis dodol. Wis dodol. Wis ora pakem rime. Nah, wis ra apa-apa. Iya. Mangga sambel kemangi. Ya. Langsung. Nganggo dibawani ora. Ya nganggo gilok-gilok dienggo apa? Genep-genepno. Ya dibawani ra apa-apa. Bawane napa? Lah sakarepmu. Kuwi sinden kok takon wae to. Kowe iki nyambut gawe sangu apa Sing jeneng sinden iki sangu tembang, samu gending kok ming bawane napa? Nembang napa? Lah engko nek aku waton ngarani ya piye? Ora piye-piye. Ora piye-piye. Nggih, sing biasane mawon nggih. Biasane apa? Biasane nganggo ndok. Ndokku doyan apa kowe? Rak. Iya. Mampiat mayun. Ngadeg ora, Pak? Engko sike kok ya, aja di kowe iki mbok ya karo wong tuwa kok. Lah, Jumeneng, Pak. Ngono. ajeng jumeneng mboten bapake. Mangke, Pak. Ngono. Mang deke, nggih, nggih. Lodeke. Ra gelem e. Kowe ya meso telaten apa kowe? Lah pripun ta ngedeke kok? Ah iya aku ya mung ngomong kowe ya meso telaten apa? Ya gliak-gliak ya, Pak. Suwe lho wong semono kuwi. Suwe ling apa? Ling adeg iki lho. Ya nek tak cekli rak ya langsung adeg. Arung karuan nek sikile do emu-emu rak yo alon-alon ngono. Jajal apa, Pak? Ayo tak deke ya, Pak ya. Rawani. Loh, ngadeg dhewe. Mriki, sadi mriki. Oh nggih. Mriki. Kula nembang jenengan sing Coba Tin, saiki kuwi saben bengi mesti ngetutke takonono jane asmane sapa takonono. Men padha prisa ngono nek misale nusul meneh, oh iki Pak Anu men to. Ben terkenal. Mang cepeng niki mike. Kula asmane Mbah Min, griyane Jalan Sukun. Jalan pundi? Jalan Sukun. Sukun. Gayam. Gayam. Nggih. Walah tanggaku to. Masa karo tanggane ora kenal lho. Cakete Mbah Warno. Cakete Mbah Warno. Cakete Mbah Warno. Nggih. Wah. Ah sampean niku napa kok dadak yasa gelungan barang dawane semono? Sampean kok seneng nusul joget niku dasare napa? Seneng napa pripun? Namung dasare niku kula seneng. Oh, nggih. Sekeng Nggih. Jalan Sukun numpak napa? Dalem Jalan Sukun numpak napa? bonceng. Bonceng. Nggih. Oh, dampiri kalih menika. Nggih. Joko Sendok nika. Nggih. Nyun sewu nggih. Ternyata anak buah jenengan ta. Wah, malah kewirangan. Nyun Ning sewu. gek niki roke jenengan. Roke ndasmu kuwi. Kok mbok tinggo? Kayak melu jogetan mriki lho, Pak. Mo, kowe wae sing nganggo nek kowe mesti wangun. Nggih. Lah wis kaya ngono. Nggih, matur sehat nggih, Mbah. Sehat. Alhamdulillah. Amin. Pokoknya atine seneng niku sehat. Nggih, Sampeyan teng omah brunek Nggih. nonton wayang atine seneng Nggih. joget sehat. Mbah jenengan barakane bapake jenengan kok. Oh, bapak kula pun mboten nonton. Nggih. Kok sampean isih? Nggih. Mbah, Nyun sewu. jenengan selama joget niku pun entuk duit dereng. Pun asal wae enjing niku nyambut damel. Oh, mboten nek pas joget ngeten iki lho. Nyambut damele napa? Jual bambu dan reparasi lincah. Wow. Nek dereng nyuwun dalange nika lho. Nggih sampun kathah. Nggo, Mbah, nggo, kalih Paringi kalih nggih, Mas matur nika tak nuwun. paringi nggo.
Mengki nek pas wayange wiwit sampean jajan maem sing marek nggih. Yo. Awas lho Mbah alon-alon mengke. Mbah Min nggih. Sesuk niku dikeki niku. Nggih, Mas sami-sami. Lho kok mung siji? Oh nggih, niku sekawan, loro-loro. Kula dikeki. Mboten. Sekali niku mawon. Mengke ndak dindas-ndaske Nggih, pun. Dek menika nggih. Lenggah melih nggih. Sesuk capinge niku tulisane Sena dilangi. Lah napa ta? Ayo aja. Wong aku ki weruh bakul apa wedang ana tulisane bakul wedang Parman ngono kuwi tak tukoni ning tendane tak slomoti men ambruk. Ha Parman ki jenenge bapakku. Lah ngen kula ya ana lho Pak. Ngendi? Ngen kula ya ana Apa? angkringan Sena ngono. Ngendi kuwi? Kono kula atas. Sok tak slomotane. Lah ngapa men kondang lho? Kok dislomot? Iya wis terus Tin. Wis kula terus anteng banget ndonga. Seneng kok ya oleh duit. Rasane malah tentrem nek iso menehi mbahe kae dhuwit iki atiku terus maknyes ngono. Lah, aku nek kon ngekeki sinden ki rasane terus kene kaya kelangan. Berarti selama ini enggak ikhlas? Enggak, jujur. Lah, kenapa dikasih? Lah karena kan minta, mosok minta enggak dikasih, Ya, nanti marah. Ya nek enggak mau ya enggak usah Kalau dikasih. minta enggak dikasih terus nanti gedruk-gedruk. Siapa itu? Enggak tahu. Gandeng pelambiangan. Aku ora kaget. Aku kaget Nah, syukur aku wis persiapan kok wis. Lah tak kira nek iki ra ono lho nek sambel. Lah wong bawane we gelang alit ki mesti nganggo kuwi, blang tangtung. Pancene Denko ki. Oh, kamu berani sama saya Denko? Berani saja sama-sama susunya kok enggak berani. Ya enggak, beda no. Iya terus. Awas ya kamu Denko. Anak baru mau macam-macam ya. Nyerambai Noswan Toro Banyu Banyu wangi kelana kenang wetan segara. Iki dong apa ya? Kan linggo, nah linggo. Lorlan Larlan kidul belang. Iki mau apa ya, Denko? Aku kan joget. Lah ya ayo karo kowe. Pisan-pisan aku tak
ngadeke Den kok oleh mboten Pak? Sakarepmu. Sesuk awas nek saiki ra ono sing ngendang dadine aman. Kok sapa-sapa kok arep tok dege iki? Lah nyebai kuwi Den get-geti terus nek ra tak pae kok. Sapa-sapa arep didege iki leh mung ngayahi kepiye? Ya, mbok. Belang. Belam biangan. Belam biangan. Aja takkan susah
Sambel kemangi diaturake. Heeh, iki mau saka Mbak Tatin Lestari Handayani. Ya. Alias Sinden Wengis. Iya. Sinden Wengis. Ayo Mbak Elisa, or karo Salaso. Ya. Tes. Yo, masih bersama Elisa Urcarus Alaso Sinden terbaik terkeren seantero jagat lelembut. Tak lungokke apik-apik jebul. Sinden terbeken terkeren sejagat lelembut. Lembut. Kok iso sejagat lelembut tipe ya kono kowe melu dalang lelembut kono. Hah? Lagi? Dengkulmu melocot ya. Iya malah nuding aku ya iki. Ya. Sowan wonten Singosari, Taman Singosari. Launching niki, Pak. Peresmian saka Pak diresmike Pak Wakil Bupati. Oh, mantul, mantap betul ya. Singosari berarti. Heeh. Sing menyanyi, menyanyilah ngono ya. Sari berarti indah, berarti menyanyilah dengan indah ngono. Nah, bergaullah seperti nyanyian yang indah. Ya. Ngawur banget. Ora ngawur ya apik kok kowe Ya bener ya. Heeh, singa wis ngarani. Apa? Galak ya iso. Oh, galak. Wah, iki berarti apa nggon galak kene iki? Ora nggon galak, singa kuwi ngarani galak, sari itu indah. Oh. Taman yang betul-betul menampilkan kegalakan tapi keindahannya juga ada. Oh, masuk Pak Eno. Masuk wong tamane ning ngisor jembatan kok ora galak. Oh iya. Tapi apa ya Pak iso merespon kaya ngene iki wangun temenanan ya? Masuk. Wong iki ana sing aneh ya, Pak. Aneh apa? Sing aneh iki nganggo basane ngawur kabeh, maksude diganti-ganti. Iki ning kono sing nggo papan nggo mangan dijenengani griya dahar. Kok aneh? Ya bener, nganggo basa Jawa. Griya rumah dahar mangan berarti rumah makan, ya kan? Resto karepene. Terus kuwi dijenengani ruang pertemuan. Lah, lek kene basa Jawa lek kono bahasa Indonesia. Ya ora? Kudune ya tetep basa Jawa ngono lho. Apa ruang pertemuan iki basa Jawane apa? Lah ya apa ruang pamane ruang ya papane ngono ya. Papan, pertemuan berarti temui panggih-panggih ya. Berarti papan panggih-panggih ngono. Papan pepanggihan kok panggih. Ngono misalane ya ngono kuwi kaya tulisane toilet ya aja toilet ya. Apa? Tempat nguyuh ngono. To kuwi loro ya, loro ya. Ilet berarti nggo sing ngising ya. Apa seliyane ngono lho digoleki sing basa Jawa. Kae ora ilet. Ning tambahi es. Oh, beda. Nek ilet ki beda kok. Toilet ya diganti basa Jawa. Ayo wangun ya, Pak. Anu apa jenenge misale ditulisi. Nek ngising apa basa Jawane? Basa sing luwih wangun. Iki ana Gusti Udo barang kok muni ngising. Ya iki dirembuk ben mengko nek apik dienggo papan. Bebuang. Oh ya, buang apa bocal. Bebucal. Papan bebucal. Lah kan wangun ya. Sisan ning ngode basa Jawa ngono lho. Ini aksara Jawa apa piye ngono dari iki saran saka anu sinden kentir no. Iya. Kandhani iki ana pesan saka Jakate Lelembut kuwi mau. Jakate Lelembut engko men dipikir karo Pak Duko. Ya iso diganti ya ora apa-apa. Semakin bagus jadi tren. Jadinya besok anak-anak muda di sini makin kece ya kan. Ngono. Ngisor jembatan. Nah, jembatan. Apa jembatan? Mbok aku ora ngerti. Kok ora metu? Jembatan kata dasarnya apa? Jembat. Hah? Jembat artinya? Tempat liwat, jembatan. Iya. Nek rambutan kae dijenengi rambutan mergo ana rambute. Rambut, dadi rambutan. Ya, durian kae mergo ana durine. Duri, ya nek jembatan ya mergo jembat ya. Ning jembat ya apa aku ya ora ngerti untuk sakene. Pasene ya ora iso nerang. Kentir. Susah aku kowe nggagas kowe iki susah. Tak ati-ati ya ora nyandak. Nek tak blusukke kok le omong ya tok leh. Tok leh ya apa? Tok leh kanan,
toh leh kere. Ora cok leh iki ya apa anane ngono lho. Apa anane? Lah ya bocah ora dong. Bocah ora paham ya ora apa-apa. Iya. Heeh. Ayo kowe nembang karo nembang. Oh, nembang nggih. Nembang mengke kalih bapak-bapak niki nggih. Hah? Kalih bapak-bapak niki malih nggih. Iya engko le njoget. Kula niku penasaran lho Pak Seno. Napa? Niki lho bapake sing sendok Pak mriki Pak. Nah. Panjenengan kula ajeng tanglet-tanglet nggih. Ampun dase mumet nggih. Kula tanglet riyen. Niki pun rada mumet ya, Mbak. Oh, ampun mumet. Niki panjenengan ngangge. Wah, ini sangat estetik sekali ya. Estetik itu apa? Wah, ya estetik indah ya. Oh. Iki menggunakan sendok dan tutup botol. Tutup botolnya ya ora ya beda-beda. Ana tutup botol macam-macam iki. Botol-botol apa mawon niki? Komplit niki. Oh, ana Presti napa-napa niki presisi. Terus sendoke niki ndamel benten-denten nggih. Pripun? Benten-denten Oh, nggih. nggih. Berapa dinone? Ah, 1 minggu. 1 minggu. Iya. Donone Tiap malam. ben dinten ben bengi. Iya. Wedang tenan. Dinggo iki dalange kene. Ayo saking senenge kok. Sing iki lho takoni mau asmane sapa? Nek kae Pak Min. Nggih, niki Pak Min, jenengan Pak Sinten. Kula Pak Surono saking Papringan. Papringan niki pun Pak. Ler KFC. Oh, Avandi. Lor IAIN. Nggih. Oh, nggih. Oh, Iki ya termasuk lelembut wong saka Papringan. Papringan ki nggon lelembut. Niki damel kandos ngaten niki berapa harga Pak ngaten niki? Niki mboten dijual kok Mbak Lisa. Mboten dijual. Napa pados sik bekas-bekas niku bekas. Niki anyar. Oh, enggak. Niki anyar enggal niki. Oh, baru. Baru. Oh, makin estetik lagi kalau yang bekas-bekas. Ono cabene ya. Wah, mambu. Ono selilit. Oh, ya mambu deh bener ya. Iya kentir. Iya. Iya. Matur suwun Pak Suro. Makasih Pak Suroso. Pak Surono. Surono kali Pak Min. Mbah Min. Mbah Min. Kok saged kepanggih kali Mbah Min? Niki nek umpami wonten acara event tiap minggu kan kalih menika Mbah Min niki. Oh, event apa? Nggih, wonten sepeda gembira. Oh, sepeda wonten gembira. jalan sehat. Mungkin wonten kula, Pak. Oh, nggih joget ngoten lho. Oh, nggih joget-joget ngene. Oh, lah Nek ora joget Min. angel lho ngene-ngene iki ping 5/16 aku nek kaya wong setruk nek aku ora iso ngene-ngene. Wah, angel lho. Semu ya. Terima iya. kasih ya Pak ya. Oh, luar ya biasa, tok Pak prakteke Suro. 5/16 piye. Lah yo angel lho joget iki semu jajalen. Wong gedrok ae yo angel lho ngene jedet-jedet ngono. Angel yo. Ayo mah aku kon jajal kok. Dadak golek sendok barang. Iya. Yo. Nggih, napa nembang? Oh niki wonten tembang tresno digantos mawon napa? Apa? Tembang kangen ya. Ya tembang kangen. Nek tembang tresno angel nganggo keyboard wis sing padanging surya nanging beteng ning cengelmu. Oh. Ora kowe kok malah wis apal lagu-lagu. Iya. Ya wis ben Ya ora apa. Pak, logikane ngono ya. Padanging surya iki metengi cengel ya. Apa? Meteng marake beteng ning cengele. Padange surya. Apa meneh nek wong Bantul. Ngono. Nek mangkat ngalor ning Jogja ngono ya kan kena srenge ngene iso kiwa karo tengen ya. Engko nek mangkat kena bar saka timur sike dari separuh cengele separuh ireng. Kok nek Bali ya genten cengele sing kene sing ireng ya. Kowe kok malah gagas tekan semono bareng. Terus anggapmu wong Bantul ki raine ireng-ireng ngono piye? Dudu raine cengele. Ya rai barang kok Oh, rai ya. barang, Mangkat kerja kene kena srengenge. iya. Bali kerja kene kena srengenge. Oh, iya, Dadi iya. wong Bantul ki kene ki ireng irunge putih wong Bantul. Sing irunge putih ya sing bentenge. Yo Yeay. dibawani. Mingkar mingkurengo kara Oh, Pak Min wis menyerah. Gebelek tipis Pak. Hah? Oh iya kepo yo arep ning kali ne. Beser. Jangan di kali Pak, di toilet sana loh Pak. Jaga kebersihan. Iya. Kayak le ucul-ucule petang dina dhewe. Akarono Karenan karenan marta
Lah iki muni gocaki Pak ngono kuwi ya geli aku nek. Sapa? Ana bapak-bapak iki lho. Gocaki lho Pak ya engko tiba mesakake. Goceki iki apa abot apa? Iya. Modiar kowe ya. Aku nganti melu ngampet e. Ngampet. Hati-hati lho. Aku nek wong sindene do meteng-meteng kuwi do latihan kok ngono kuwi. Ya, sesuk nek nglairke ming kari nembang kuwi. Sine wong resmine Kidung Budater. Suwa. Langsung cepet ya, Pak. Iya. Sinupa Sinukarto mreh Kretarto pakartine ngelmu Kang tumrap ning tanah Jawa. Aku nek kelingan kali kene iki, kelingan sik ngrebab iki lho, Nok. Iya. Ngopo? Tau tak apusi, to apusi piye? Tau tak apusi. Njukuk apa njukuk wah iki sapa ngebel jan wis. Njupuk apa? Njupuk iwak aku mancing to. Entuk iwak. Kecantol niku. Cemplungi aku ngono. Ya, langsung jero lho. Ducule kathoke, kathoke ducule. Amit-amit mung kathok cekak tok, kathok jero kae. Grubyuk. Tekan tengah ya ming sak dengkul. Terus tilang-tilang. Mongko akeh wong delok kae ya set etel kae. Ya ra apa. Aku seneng nek maika ngono kuwi. Iya. Agama gemeng aji Ya. Mangga tembang kangen tembang kangen. Tembang kangen. Dados ya.
nuwun. Pancen ketoke nganu kok kuwi apa jenenge? Ketoke apa? Di wong loro kuwi pancen wis pasang. Oh, sing siji dapukane Janaka. Iya. Sing siji Cakil. Ha iya. Dadi rumah aku nek njoke siji, nggo alus ngene iki sing siji gundondop. Iya, pancen wis di nganu ya Mak, wis di setel. Ki mung kari sak lagu nok dientekke yo. Yo, engko gek teruske critane. Iya. Ngaturke apa? Mbak Ayu monggo pamunduran bajing loncat saking Pak Hanung, Lurah Wukirsari lan perangkat desa semuanya. Oh iya. Desa Wukirsari. Wih, berarti isih loro iki. Lah apa? Liwung? Oh iya. Wah, lah cilaka iki. Ya. Rasa nganggo bawa ya, Yu. Oke. Wah, oke. Rumangsane kaya ayu-ayu ning malah kaya wong idiot. Oke. Luwih to. Salah. Oke. Dume bar do bojone bar do nyewa hotel. Iya. Lah ya ngecake, Pak. Heeh. Kok iso entuk gratisan ndek jaman ning wayang ning Hotel Pesona kae entuk voucher. Wo sinden-sinden kuwi. Nek ya ora iso turu jare sing lanang malah gelar kloso ning ngisor. Soale kempukan kasure, ora kulino. Wah iya. Rumasane jarene aku nek turu seprebet ki awakku ora kambah lemah. Wah. Ayo wis ben. Ya, diaturke nanu wae kok langsung mengko gek terakhir Prastiwi. Ya, ngeliwung dinteni karo para penggemar berat. Ya. Disiapkan lho Bu Pras. Heeh. Jogetane. Ya, yuk mangga. Bajingan serasi telunggu. Ya. Bajing loncat. Bajing loncat.
iso pas le nyembah barang. Iya. Langsung wae, Nok. Yo, Pras. Joget apa? Awe iki karo penonton kok tok sengeni iki sarepe piye? Awak dhewe mrene iki men ditonton, men iso gawe senenging penonton kok penonton joget-joget. Joget apa? Sinden nek galak-galak ki ora apik. Mbah Mana. Iya. Wis ya Pak iki ngadeg. Ah nek kae pancen atos nek kae. Awang jan dedeke ya ming semono ki kok kon ngadeg. Iya. Mbok rene Pak tak antel. Gak wis. Walah sinden turunan gali ya ngene. Ya ora apa-apa, mangga yo. Isin aku sane karo Gusti Yuda. Sapa? Isin. Ah mau dipesan karo Gusti Yuda kok. Mau nggih kok Gusti jumeneng. Lho. Kowe kurang ajar kowe ora. Gusti tok kon ngliwung. Gusti ki piyayi. Iya. Ning ya paling pun jumeneng kok nggih Gusti. Wis ket mau. Iya. Maning ora iso nenggone nganti rampung no. Iya, arep tindak ning Bogor. Ya ora apa-apa. Ya mangga, yo. Dadi liwung rasa Dewe. Dewe wae ya ngejak kanca sapa? Wis ana wong edan loro iki. Kowe iki wong kuwi ora edan kok. Kowe iki ngawur senengane ora. Nyun sewu nggih, Pak. Edan nggih padha kula. Nggih. Ya mangga. Modar ora kowe. Gene ora jejeg. Ndekno. Kowe aja sia-sia lho, kowe iso nek tuwa disia-sia genti kowe karo wong. Iya, iki piyai sepuh. Yo gek ngadeg. Heh, Pak, ngadeg. Setan lan kok praku. Rasah dinut, Pak. Rasah dinut. Iya. Sesuk manggawake mpring kepuken sirah iki. Heeh. Iya, mangga. Kinor pencet. Waduh. Apik tenan. Iya, iya. Melu-melu.
gak seneng ta aku dolanan wong tuwa. Aku ki wis tuwa le. Kok tuwa kok pecicilan. Kok nggo dolanan. Langsung wae sing nggo dolanan. Iya ta? Mbok. Nek gue seneng nggo dolanan. Ngapa? Aku kuwi lho do guyu kuwi lho. Anak-anakmu kuwi. Kowe iki ning ngarepe anak-anake kok cenanangan. Ya, mangga. Sabtu Pandita. Menggeh. Ya ora apa-apa. Ya wis tuwa kok senenge ra ngrumangsani le tuwa. Tuwa ya ben. Nesu kowe. Dunekke tuwa nesu. Iya. Aku bojane kae rambuté iki wis putih. Ning disemar-semir. Biyen tak apusi. Supaya ireng iki dikapake di minyak samin aku. Minyak samin ki apa mak? Kuwi obat roti. Bareng esuk muring-muring kok mung dirubung semut. Undang kancing langit kelap-lapaton. Lerkin sanging risang mawe gandrung. Yayi Dewi Citrawati. Kula namung saged pasrah jiwa raga dhateng Paduka Sinuwun. Iya. Apa ingkang dadi aturing siadiwus pun Kakang Tampa Sumantri kula wonten paring adhawuh Sinuwun. Apa to sababe dene nganti mengkono gregeting ngosi ing atimu kepengin nyoba marang kekuwataning Prabu Sri Harjuna. Sinuwun boten babar pisan kula wantun nangias dhateng Paduka. Nang mugian dadosna ing kawuningan niat kula ingkang kados mekaten menika kala wau sinurung hanjagi dhateng Kanalindran Paduka sampun ngantos dipun raosi dening para kawula sampun ngantos dipun raosi dening para nayaka ing atasipun Alindra badhe mengku garwa teka mboten bidal piyambak amupa sayembara namung utusan dhateng lari Parden kados kula. Samangke sampun sami priksa bilih jatosipun Sinuwun Prabu ing Maespati menika tuhun Alindra ingkang jagat tanpa tindanging bab kadidayan. Sedaya niatmu namung badhe anjagi dhateng Kanalindran tuwin. Derajat pangkat Paduka Gusti kula sanata ing Maespati Prabu Sri Harjuna Sastra Bau. Aduh Sumantri. Ya to yen pancen kabinging dadi aturira. Pancen marentra saka legetaning ati ingkang jero. Sayekti apa ingkang sira tindakake ora gawe banger bacin asmaning Nalindra ing Maespati. Nanging malah saya gawe kuncaraning Nalindra ing Maespati, mula sira bakal ingsun nugraha. Bakal ingsun paringi ganjaran. Sumantri Seksenana. Sira bakal ingsun dadekake werangka ing Maespati patih jero ya kuwi Bambang Sumantri dene patih jaba diasta dening Patih Surata Bambang Sumantri. Wiwit dina iki sira Sumantri ndak paringi pusaka asma Patih Suwanda ngestaken dawuh Paduka Gusti kula Sang Nata. Sinuwun mugi dados ing kawuningan ingkang sakmangke kula sampun dados kokopanipun Alindra ing Maespati. Saha tanwande kula badhe anjajari lenggah Paduka minangka prameswari namung emanipun jebul wonten satunggiling kelangenan kula
ingkang sakmangke supe kula boyong wonten negari ing Maespati lan boten badhe saged kelampan menawi kula boyong piyambak. Sinuwun mugi paduka kersa ambedol Taman Sriwedari saking magoda pernahipun saking Gunung Nguntara kapindhah wonten ing Maespati sinuwun. Pati Suwanda. Pripun? Kula niki namur kawula wis seneng. Sampeyan sakniki wis duwe derajat pangkat wong nomer 2 teng negara Maespati. Kekasih Gusti Patih Suwanda. Kabungan nugra sing sampeyan tampa kok. Sampeyan kok kembeng-kembeng netrane. Gagang Semar ora leren-leren. Gustiku ingkang sinuwun ingkang nyoba marang Bambang Sumantri. Pripun? Ingkang sekawit aku didhawuhi mboyong Dewi Citrawati ngasorake wadyabala 1000 negara. Mongko ora kena mateni siji wae Nalindra 1000 praja. Bareng wis kelakon mboyong Dewi Citrawati. Kakang, aku kadhawuhan mindhah Taman Sriwedari saka Gunung Nguntara. Prapteng negara ing Maespati. Apa ya iso kelakon lan bisa kasembadan ing atase kon mindhah taman ora ana godhong siji wae ingkang gogrok. Aja nganti ana oyoting wreksa ingkang pedhot. Kakang Semar, aku kuwi dudu dewa, aku mung menungsa lumrah Kakang Badranaya. Napa Kakang Ati kok nangis napa Kang? Kakang Ati nek nangis aku melu sedih lho Kang, aja sanaja nangis Kakang Ati. Kakang Ati aja nangis, kakakku melu sedih. Sukasrana. Apa Kang? Mung kepengin dadi nayaka wae. Lah kok malah kaya ngene kahanan sing ndak lakoni. Lah kowe kena ngapa? Kowe kena ngapa, Kang? Sang Prabu Sri Harjuna sasra bau dawuh karo aku. Lah ya dawuh apa? Dawuh aku kono tepi kewajiban ingkang ora bisa ndak lakoni. Lah kok iso? Mergo aku didhawuhi mindhah Taman Sriwedari saka Gunung Nguntara ing Magoda prapteng negara Maespati. Aja nganti ana godhong siji wae ingkang gogrok sarta aja nganti ana oyoting wreksa ing taman ingkang pedhot. Sukasrana. Piye kakangmu iki? Lah kakangku ngapa? Aku ra iso nglakoni Sukasrana. Ning aja nangis to, Kang. Kowe aja nangis, Kang. Aku nangis mergo nangisi kahanan uripku. Kahanane ora apa-apa kok. Sampeyan ampun gawe lega lho. Ampun ming ngeyem-yemi penggali kang raka. Nek Kakang ra iso mindhah Taman Sriwedari,
nggo ngopo nggawa aku? Apa kowe iso? Sago durung iso dipesthekke. Selak mbok menawa iso. Taman Sriwedari kuwi gedhe Sukasrana aja kaya ngono. Selagine kakangmu wae ora iso kok kowe arep saguh. Gegere lusi jalma tan kena kene ya kakang lenggah nang kene rasa nendi-nendi ya Kang. Iya. Rasa tekan ngendi-endi ora. Ya, iya. Rasa alasan mancing barang ya. Iya ora. Taman Sriwedari tak pindahe Kang. Apa kowe iso? Tontonen nek nganti ra iso, aku aja tok anggap adikmu Kang. Sigra patrap semedi Sang Sukasrana ya Sang Sukasrana nalika semanten arsa mitulungi Nyangraka Bambang Sumantri riwusnya semedi Taman Sriwedari den ubengi kaping 3 sinambi sukunipun dipun gejlokaken wonten ing Bantala jinandhak punang Taman Sriwedari den angkat dening Sang Sukasrana dadi ocat kang samya tumingal. Adhiku Sukasrana ora ngira yen to si Adidarbi kabisan sing kaya ngono. Sukasrana aku matur nuwun ya Yayi. Padha-padha aku nang ngusung taman iki awakku lulungkrah kabeh ya Kang. Iya, ora maido cah bagus. Iya Kang. Wis kana kowe gegek matur Prabu Sri Arjuna Sasrabau nenek Taman Sriwedari wis tak pindah neng Mahespati Kang. Iya. Ngono ya Kang. Aku matur nuwun Sukasrana. Ora apa-apa wong wajibe aku ki sing enom ngabekti karo sing tuwa kok Kang. Iya. Aku tak matur Prabu Sri Harjuna Sasrabau Sukasrana. Kraos sayah Sang Sukasrana. Sapangeripun Bambang Sumantri sigra sumendhe wonten ing werksa ageng tilem kepati Sang Sukasrana.
Sumantri. Berkah pangestu paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Kula triniti priksa Taman Sriwedari sampun pindah wonten ing negaring Maespati. Yayi Citrowati wonten maring adhawu mara titi priksanen yen pancen ana godhong siji ingkang tiba sarta ana oyot ingkang pedhot matur marang panjenengan ingsun Sumantri bakal ingsun paringi pidana. Nggih ngestaken dawuh sinuwun. Sigra niti priksa Taman Sriwedari Sang Dewi Citrawati. Nalika semanten leledang madaning taman sinambi amethiki sekar-sekar ingkang nganggo ndawarum parandiring mangke datan prayitna. Nalika semanten Sang Dewi Citrawati dupi sumurup Sang Suka Sarana gumletak wonten ing oyoting weksa ingkang ageng ngorok sesenggoran sinenggo menika bangsaning lembut jelo kepati mlajar kapiyandeng Sang Dewi Citrawati. Sinuwun. Citrawati yogine mlayu-mlayu pasuryanmu katon pucet ana apa Citrawati sinuwun mboten kanthi kanyana-nyana nalika kula niti priksa telenging taman jebul pinanggihipun wonten satunggiling buta bajang ingkang pasuryanipun gegirisi ngregeti wonten telenging taman sinuwun kula mboten badhe purun mapan telenging taman menawi buta menika tasih mapan wonten telenging taman sinuwun. Sumantri ingsun ora kepengin ana wujuding jalma ingkang ora saklumrahe mbuh wujud berkasaan mbuh wujud lembut apa meneh wujuding yaksa kudu sira sirnakake saka jroning taman kudu mbok pateni wewujudan ingkang girigodha kelawan bendaramu Gustimu Citrawati. Sumantri ingsun paringi pusaka iki agemen kinarya srana mateni buta ingkang mapan ana ing telenging taman. Sumantri Sang Sumantri wis rumaos bilih ingkang mapan telenging taman nengging keng rayi Sang Suka Sarana ya Sang Suka Srana. Mila kamungken delan kemawon tinimbalan ingkang Nalendra ing Maespati Prabu Sri Harjuna Sasrabau. Ewaya ing pambudi bingung liwong bingleng penggaling Sang Sumantri. Datan kawiyosing pangandikanipun Sang Bambang Sumantri amung katingal delewaraning weluh ingkang nelesi wonten pasuryanipun Patih Suwanda. Mangkono wijining pangandika Sang Prabu Sri Harjuna. Patih Suwanda Bambang Sumantri ing atase sira ingsun timbali tanpa kumecap. Sumantri Suwanda Patih Sumantri sendika ngestaken dawuh sinuwun.
ana babar pisan. Kudu sing nglakoni lakon ingkang persasat abote kaya wong nyangga bumi. Sukasrana lha kok dadi kowe ora lunga saka taman. Malah kawanguran dening Gusti Ayu Citrawati Sukasrana adhiku Sukasrana. Ngorok sesenggoran Sang Sukasarana nalika semanten datan wanuh lamun ingkang ngraka wis nyaketi papanipun Sang Sukasarana anggenipun nendra wonten lebeting taman Sriwedari. Parandene mangke gathuking raos sing mboten saged dipun selaki Sang Sukasarana kaliyan Bambang Sumantri. Ingkang ngraka wis praptong taman Sriwedari gregah pungun-pungun Sang Sukasrana kagiat sumerep ing ngraka tawang-tawang tangis. Ngapa Kang? Engko nangis meneh ki ngapa? Kowe entuk dawuh saka Sang Prabu Sri Harjuna Sasrabau apa? Sukasrana adhiku. Aku pancen entuk dawuh saka Sinuwun Prabu Sri Harjuna. Dawuhe apa, Kang? Kakang Sumantri kon ngapa? Sukasrana piye? Kowe turu nang taman Sriwedari. Gusti Ayu Citrawati leledang jroning taman. Pengen nitik kahanan ing taman nanging bareng weruh si Adi Gusti Ayu Citrawati jeleh-jeleh kamigilan banjur wadul karo Gustimu Sri Harjuna Sasrabau dawuh karo aku. Dawuh apa? Ngomong ki ora karo nangis to, Kang. Dawuh aku diparingi pusaka curiga. Sumantri buta bajang sing eneng taman kudu mati. Sukasrana. Dadi Kakang tekan kene didhawuhi karo Prabu Sri Harjuna kon mateni aku ngono ta? Iya Sukasrana. Lah nek ngono mbok iya. Mbok iya piye? Kang aku urip ana ing alam donya kuwi wis tau diparingi ngerti karo bapak. Nenek wong urip ki ora langgeng. Tegese bakal manjing alaming pepati manut kodrat lan dalane dhewe-dhewe. Mongko dalanku mati kudu kaya ngene ya tak tampa kok Kang. Aku ora mangkel karo sampeyan. Aku ora seserik karo sampeyan. Nek
pancen lakune ngono, mbok ya tok pateni. Aku ora apa-apa, Kang. Wong bakale menungsa sesuk ya do mati kabeh. Aku ora mentolo. Aku ora mentolo. Mbok menawa kewajibanku neng jagat wis rampung. Dadi aku umpama mati kuwi uripku wis sah. Mula jenengku Suka Sarana. Suka kuwi seneng, sarana kuwi lantaran. Aku dadi lantaran kabagyaning kakangku tuwa. Aku ora apa-apa, Kang. Tenan. Aku ora serik karo kowe. Aku ora mangkel karo kowe. Wis pusaka kuwi disuduke wetengku gendang gek ra apa-apa, Kang. Aku ora bakal iso nglakoni iki pusaka ingkang kaparingake Prabu Sri Arjuna marang aku, Sukasrana. Lha iya apik ngono kok. Wis ndang disuduke wetengku, aku ora apa-apa, Kang, tenan. Aku ora mangkel karo kowe, aku ora nesu karo kowe. Malah aku matur nuwun, dene patiku diuntapke karo wong sing wis tak gawe seneng, karo wong sing tak gawe bungah atine ya kuwi Kakang Ati. Aku ora iso nglakoni, Sukasrana. Kowe adikku. Kowe adikku. Andel ora, Kang. Lelala kae. Sang Prabu Sri Arjuna Sasrabau malah wis tekan kene. Engko kowe didukani lho, Kang. Sukasrana. Sukasrana adikku. Sukasrana, kowe ngapusi aku. Kowe ngapusi aku ming butuh nelapke kakangmu. Sukasrana adikku. Kakang Ati, kabeh mau tak lakoni mergo aku tresna karo kowe, Kang. Kowe aja sengit karo aku. Sosok gedhening katresnanku karo sedulurku tuwa. Nganti tak ikhlaske patiku kanggo kabungan lan kesenenganing atimu, Kang. Ning pomo dipomo ya Kang, aku mau munggah swarga nek ora bareng karo kowe, Kang. Oh.